Opo iki? Keluarga besar Pengarangan yo. Rombongan dari Pengarangan monggo. Mastri mana Mastri? Sepisan ketemu wong ayu kantilanku godo ati rintan siang dalu Detyo ati sawiji nadyan apa kelakoni Pak niki kancane nggih setunggal jenengan mawon boten wonten liyane Pak. Ten Bolane ten Mastri. Oh ya yuk Mastri. Ayo. Ah, celoke Mas, celoke Mas. Ayo Dek Desi. Sabtu pon diturutu nang sliramu bagyo sisihanku mugi Gusti nglilani Keluarga besar Pengarangan. aku bakal ginawa mati monggo Mak Keluarga besar Pengarangan. ya ya yo ya ya yo Hiyo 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 masuk ya keluar yo yo dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kantilanku godo ati rinten siang dalu Bapak sinten to? Pak Bapak Tarno. Bapak Tarno. Ingkang gadah pager kabupaten.
Sing di pager kabupaten Dik jare Dik. Biyen ki yo nanggap awake lho. Iya. Oh, si batal kae to yo. Orang sida. Iki eneng bolone meneh ora iki? Sesuk ora sida meneh ya. Sesuk batal meneh. Ora dhuwure tok wae jarene. Dhuwur to. Masalah ketoke ketemu karo sing apik. Ora. Lah piye? Seto. Kayak lampune kok bentar banget ini apa nggih? Ya Allah. Kemana-mana itu pakai helm. Ayo. Heeh. Ya lah dinekke. Sabtu Pandita Ratu Mresiramu Sadya sisihanku Mogi Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati. Jenengan sampun to? Sampun. Mas Sutrisno, Iya, Dek. aku tresno kali jenengan lho. Tresno sing ndi? Tapi bohong. Ya, kasihan. Pak Detarno. Ojo cedak-cedak toki. Lah ya. Nangisa setino ping pitu yen kuwi keputusanmu aku ora bakal gandeng Ning sini Mbak cantik jangan malu-malu. galke aku wis lilo yen sliramu lunga Terima kasih, senadyan Bosku. no Terus lanjut. Terima kasih. Semuain aja. Aturaku Oh, kalau kurang minta sama ibu. Siramu sing tak jaluk jujur ati Boleh. Udah siramu ratitro senadyan ngepening kodok siramu tansah sumanding ana ing mripat lan dodo budalo tetunggu balimu. Ayo Bunda sisa lebaran keluarin semua Bunda. Nyap kita goyang sini. Sini goyang bareng dah. Yo. Maafkanlah wahai sayangku terpaksa meninggalkanmu. Oh ya, aku tak membenci dirimu. Kakak sini boleh. Mau dijemput? Mau dijemput? Oh di situ aja. Kau tahu diriku. Kalau malu ke sini ya. Kalau malu di sini. Jogetnya di sini aja. Oke. Dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua Matur suwun Ibu. kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. Apa wis teko sliramu Isake rasa tresnaku Apa panggodaning tresno Aku kudu sabar narimo Serahkan saja ada yang di atas. Pedesa keluarga besar Pangarengan Cok. Keluarga besar Pengarengan. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Amin, ya, amin, Bunda. amin, amin.
Putra Raja Laudio. Saja sih mas. Cerah foto Pak No yang di sana. Pak Yono. Mas Tiono. Ya masih stay tune. Sikat. Maafkan lalai sayang terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Kau tahu diriku, ku tahu dirimu, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu, biarlah berlalu. Iya. Kau wis teko sliramu. Bisa kerasa tresnaku. Apa panggodaning tresno. Aku kudu sabar narimo. Serahkan saja pada yang di atas sana. Matur saengku matur Terima kasih, tak sembah tunggu nuwun, Bu. balimu sudah bundaku. Ah. Sukses selalu. Yo, man. Saben wayah lingser wae mripat iki ora bisa turun. Tansah kelingan sliramu, wong bagus kan dadi pabujanku. Bingung rasane
Taman Asmara sudah mas. Pasukan Mama Anggit ayo merapat yuk. Hae hae. Ayo keluarga besar Bapak Warsito. Mbak Fitri, monggo satu lagi. Ya kanca ning kisah gembira. Segembira Banyune segara. Banyune segara Angi anu Pak Braulaya. Rondo anyar. Dabut bang. Pare wisata. Alon praune wis Bawa aja. Ayo. Cuma selembar. ora jemu-jemu digoyang karo aku Matur suwun. rasa lumrah lesu ade jawe Sepul wisore. Kowe dikapan dateng gawe. Yo tarik. Banyu kane becé bali wae. Dene sesuk-esuk tumengkon nyambut gawe. Irawan ada yo. Pasukan Mama Anggit. Hae hae. Ayo. Ayo Ibu. Mama Haja. Aku guri dhewe bae aku. Aku guri dhewe bae. Ayo, Aku guri bae. Aku guri bae. Guri dhewe bae. Tante bundaku. Berani kita Aja, ya. Lagi mas. Ya kanca di segembira. segembira Banyune segara. banyune segara Angin anu Pak Braulaya. praulaya Minggu wisata. alon praune wis tengah biak banyu pinang ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu adek jawe jebul wis sore witing kelopo katon awe-awe rayo kane becik tarik bonus yo Mama hajat lagi. Udah. Hae hae. Ayo Mas Putra. Ibu cabut lagi dulu. Dihabisin ya Bu. Matur suwun. Ayo karek siji lho. Ya kanca ning kisah gembira. Banyune segara. Aduh.
Ayo Mas Putra goyangan yuk. Aja diplerai Mas Plerai plerai tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Bapak kudu kaya yo bonus ayo kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Bapak Sugiono, Kakek Sugiono. Kakek Sugiono nyuwunin apa? Lestari. Monggo Mbak Putri. Jalan mudi Matur sembah nuwun Bapak Sugiono. Cahyaning wulan krajan pucu ing cemara, angin kang teka sasak gawa gendeng tresna, banyu bengawan sinara cahyaning wulan, ler sewu tehan alira buka kenangan. Yo keluarga besar Bapak Warsito. Monggo Bunda.
Asik. Matur suwun. Rajan pucu ing cemara angin kang teka sasa tenggawa gending tresno banyu bengawan sinara cahyaning wulan alir sewutean alir rabu kenangan yo tarik yo. Iki adik sapa? Adik Salsa. Adik Salsa. Asik yo. Foto lagi audio cerah foto saja sema siap goyang manut sana yuk siap ning kutha Solo modolan putih ning taman curug ning pinggir Bengawan Solo modolan putih aduh suka nanging ojo ayo tarik cahyaning wulan rajan pucu ing cemara angin kang teka sasa tenggawa gending tresno banyu bengawan sinara cahyaning wulan alir sewutean alir rabu kenangan ngersake apa susu ngersake ning taman jurang taman indah kota Solo papan kreasi modolan putih sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali bah bau tikare 5.000 ya. yuk keluarga dari Klaten dan juga Sragen Lumpuk yo. ora apa-apa pokoknya iki Klaten yo mas ketoke KTP-ne wis ganti penyanyi ngadeg kabeh Keluarga Sragen semua yo. Mbak Desi Rene kelingan manis rasane terus kelingan
dirembuk. Ayo keluarga. Paling batin biar kula wis jadi kawin. Setu. Ora bakal loro. Pasukan prasmanan digoyang bareng yo. Hey, tangannya di atas yo. Ayo. Sebuah lasdu manis rasane senajan tindak tanteni radane sayange anakmu loro nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati aku lakon dadi bojone penyanyi ning lambine abang ra ngerti yo asli wong Padang ada gula ada semut durung rodo ojo-ojo dirembuk. Oh wah. Woyo woyo ya. Hey ah. Asin lo le. Hey. Bapak RT mana Pak RT digoyang yo. Manis rasane senajan tidak tanteni radane sayane wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra kelakon dadi bojone. Ya. Kita goyang lagi, kita goyang lagi.